kowe pancen ra kelingan jamane dek biyen cahayu nate janji bunga susah padha niki saderengipun matur sembah dhuwur. Menika dhumateng para penonton sedaya yang sami rawuh wonten ing bahagia dalu mriku. Sesarengan kalian Wahyu Turangga Muda ingkang matur wonten ing lelagan Pandaan Tulungagung. Sesarengan Basoka Audio Profesional matur sembah dhuwur.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderipun matur sembah nuwun kawula nuwun wonten ing pahargyan dalu punika kawula sesarengan paguyuban Wahyu Turangga Muda. Saderengipun alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in ala umri dunya wadin wassalatu wassalamu ala asrofi wa iwai mursalim wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du la haula wala quwata illa billah. Ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Kakang Mas kawula selaku ketuanipun paguyuban wonten ing dalu menika wonten panjenenganipun Mas Dodik lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Gusipun ingkang mapan wonten ing leladan Plandaan Kedung Waru Tulung Agung ugi ingkang kawula hormati dumateng para sesepuh dalasan para haji sepuh para tokoh-tokoh seniman wonten ing dalu punika ugi ingkang kawula hormati Gusipun dumateng panjenenganipun Bapak Yai dalasan Bu Yai ugi ingkang kawula hormati sumrambahing dumateng para penonton Kakung Sumawana Putri ingkang dalu punika sami rawuh wonten ing pahargyan dalu punika. Kepareng ing wasana kawula matur sumangga kula dherekaken tansah ngaturaken puja-puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu punika sampun ngalimpahaken sedaya rahmat taufikipun dumateng kula panjenengan sedaya saengga kula wonten ing dalu niki saged pepanggihan sesarengan kalian para dulur-dulur lan ugi para penonton khususipun wonten ing dalu punika kanthi keadaan sehat wal afiat boten wonten kekurangan satunggal punapa. Shalawat ugi salam tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi akhir zaman inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu punika kula dalasan panjenengan sedaya ugi tansah mawantu-wantu sedaya syafaatipun ngantos ing yaumul kiamat samangke. Pramila para penonton, para rawuh sedaya. Saderengipun kula matur suwun sanget ewondene wonten ing dalu punika idi pangestu panjenengan sedaya kranten wonten ing dalu punika kawula sesarengan Wahyu Turangga Muda ingkang dipun pimpin dening panjenengan Kakang Mas kawula Kakang Mas Gunawan wonten ing dalu punika nyuwun idi pangestu panjenengan sedaya lan ugi para rawuh para penonton ingkang sami rawuh wonten ing dalu punika kepareng panjenenganipun Mas Dodik sak keluarga ngewontenaken hajat nggih menika dalam rangka memperingati 1 Muharram 1447 Hijriah pramila wonten ing dalu punika khususipun Plandaan Kedung Waru Tulung Agung dipun wontenaken paguyuban jaranan Wahyu Turangga Muda wonten ing dalu punika. Mbok pilih kranten karawuhan panjenengan sedaya ingkang sampun paring idi pangestu semangga samangke kanthi guyub rukun ayem tentrem tansah kita jagi menggahipun keamanan sarta ketertiban wonten dalu punika ampun dadosaken samangke dumateng para penonton sedaya dadosaken cerah kang samangke dadosaken bubraipun kawula anggenipun ngaturaken tali paseduluran wonten ing pahargyan dalu punika. Mobile para rawuh para penonton sedaya kawula samangke boten piyambakan ananging samangke kabiyantu dening seniman seniwati teman-teman pangrawit lan ugi rekan-rekan musisi wonten ing dalu punika wonten panjenenganipun Mbak Eni lan ugi wonten panjenenganipun Mbak Nur lan ugi boten ketinggalan wonten Dik Roro dan juga Dik Anissa ingkang paring pambiyantu asung panglipur dumateng para penonton sedaya ingkang sami rawuh wonten dalu punika. Basuka audio matur sembah nuwun kanca-kanca YouTuber Tulung Agung sedayanipun ingkang sami rawuh lan ugi dipun sengguyung dening para kanca-kanca pedagang kula matur suwun sanget ewondene wonten ing dalu punika ingkang sampun nderek-nderek ngregengaken swasana paguyuban Wahyu Turangga Muda wonten panjenengan Bapak Gunawan saged ndadosaken panglibur panjenengan sedaya lan ugi para rawuh. Mopile atur saking kawula
asesanti tansah manggil bagya mulya nir ing sambi kala akhirul kalam babi tauhid waridayah waridhawanayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng amirsani Wahyu Turangga Muda. Sur, mriko kula mengkaipun atur pambuka kaki kawula keluarga besar Wahyu Turangga Muda sumangga katuran all artis dumateng panjenenganipun Dek Nisa, Dek Roro, Mbak Nur lan ugi Mbak Eni katuran jumeneng sesarengan kanca-kanca pangrayuan dalu punika. Hasbunallah wa ni'mal wakil nikmal masih bersama Wahyu Turangga Muda. Halo. Sugeng para pamirsa monggo sami sukarana amirsani pagelaran kita ngejaranan Wahyu Turangga Muda mijil saking Tunggosari kang dipimpin Bapak Gunawan Natya ngeluri budaya mrisaya ngembangan. Hey, Wahyu Turangga Muda sesarakan basuka audio profesional matur suwun Kang Agus.
Nggih, rumiyin katuran lenggah malih menika dumateng panjenenganipun kanca-kanca artis wonten dalu menika sesarengan Wahyu Turangga Muda. Saderengipun matur sembah nuwun menika dumateng Basoka Audio Profesional lan ugi dumateng para penonton sedaya ingkang sami. Oke, terima kasih tentunya untuk malam hari ini diucapkan selamat malam kepada hadirin yang hadir tentunya bersama